Halo kocok-kocok kabe, berapun kabare, balik mana neng channel oplo-oplo. Seperti biasa kocok-kocok, saat turunin lanjut neng video ini, aja lali tinggal like, komen, dan subscribe. Oke, ben kocok-kocok ora ketinggalan video terbaru nih. Pancen penak kocok mbak ini, isu-isu ini kan, ngopi ini gue ngarep omah. Wah mantep guys. Yes, 100, ya kan, 400 isu iki. Ah, wes gawe wedang, tunggu-tunggu neng gue nembar, karun telok mau liwat. Nah, karo ngombe kopi, yo seger. Baratu seger apa benar tambah ngombe kopi. Wah. Kanca-kanca ya padha kaya ngene tiap esok ning omah ngopi dhisik sadurunge nglakoni aktivitas. Jadi ben opo? Ben semangat nek beraktivitas lagi nyantai kepeda. Pemene kan karo ditambahi cemilan. Kuwi ku apa ya kan biasanya kan gorengan-gorengan. Bakwan utawa telo goreng. Nah, diseruput sithik-sithik kopi ini. Iya, gue nih, lagi yuk, anget seger. Oke, kocok-kocok, mungkin cukup video soal aku. Moga-moga kocok-kocok terhibur karo video ini. Sampai jumpa nih video berikutnya. Oke, bye-bye.